gawe teso nganti yamene kok durung ana muleh. Lah nek ning omah ana wong ana kancane. Lah wong bendina kok ya nek bojoku lunga aku dhewe ora ana kancane. Dinang-dineng karepku dhewe. Omong dhewe tak sawuri dhewe lho suwe-suwe ngene iki terus piye urip kok ngene. Ora maido ndek bondo donya akeh. Kepengin apa keturutan, kepengin apa wae kelakon. Lho ning rasane ati iki lho kok kebangetan. Seneng-seneng ae duwe bondo sing akeh. Ning ngenese lho urip kok dhewe terus. Lah ngene iki dilalaikan tumpek niki lho. Aku ora diwenehi anak iki gene. Nanti aku tuh nangis. Ben aku ngerti tangga-tanggane esuk do ngomong bocah, do guyon karo anake. Aku inget-inget kok ndomblok, tak iluku metu dhewe. Kaya urip kok ngene. Kebangetan kok bojoku ora mikir wong wedok blas. Lho ya, nek apa? Mi. Hah? Aku mulai Mi. Mami. Jabang bayi. Halo. Kayak ngono kok ora gregeno. Lho, tak arep-arep. Lho tak tenteni. Mulai mak blunus mlebu omah lho aku iki dianggep apa? Bari Eca. Lah ya. Lho ngene kok glubang. Ana bojone lingkuh kliwat kok diubarno. Adek kliwat lah gene. Rumasan terus tak ganduli. Dudu apa aku nggawa obat. Obat apa? Lho wong sugih persiapan. Ben ora kena penyakit emah. Lho. Gawa roti lagi. Iku roti sisa ndek bodho kok mbok gawa. Ngono kok mbok kadak-kadak. Oh, tombo mah. Ayo ngene kok ya. Sampe ngene kok kon diae lek Kang, kon diae. Lho dinteni wong wedok sing esuk jeprok ora ana muleh-muleh. Oke ah. Iya, sereten ben ora ana banyu. Ben. Aku iki nagih wong sing dokang. Aku nek ngrasakno iku pegel karepku dhewe. Pegel piye? Mulane gara-gara kowe. Lho, Aku lho wong mara utang, geger kondang mai, geger kondang nei. Ndane piye? Ngangelno aku. Ngelage utange nangis. Telung dino balik, seminggu balik, ngantek ngoyok, angger ditagih ibu awake kapisen, angger ditagih kondo awake mriyang. Lha ngene iku karepe do piye? ora dene ngono lek Kang. Sampeyan iki diganjar dadi wong sugih duwe berak akeh. Lah kene. Lho biyen mulai aku dak kandha le. Seneng tetulung karo wong-wong sing butuh pitulungan. Umpamane ana wong utang, disili, diwenehi, nek urung duwe ora usah ditagih. Lho aturan apa ngene iku? Ya kenaken. Iki bondo, iki donya. Bondo semene aki iki maune ya lek tukang elang. Wis klumpuk semene aki terus arep dum-dumno ditang-tangno. Ya mlarat suwe-suwe. Wong iku mikir aja urip ning donya tok kan. Mikir ning Aja mikir ning donya tok. Ning donya kepenak duwe bondo donya akeh. Mikir ning kanane barang lho besok nek kowe mati. Nek kowe iki ora seneng dono griya, ora seneng disodako karo wong, kowe ning kono nak dijur karo palu sing gedhe ngono piye? Kajakane kaya roh ae. Lah kok Kowe kok sama ngono iku sing ngandani sapa?
Lho kandhane kiai-kiai iku tenan ta ora, he? Gatekno kiai. Lho kok gatekno piye iki tenan ya? Wong urip iku sing penting ning donya. Lho, Bondo akeh, sugih, duwe karep apa keturutan. Wong perkara ning kono urung roh kok mbok pikir barang. Kesuwen mikir somben, mikir sing ning kene. ya wong kandhane ngeyel ngene kok. Ngantek megel. Mulane saiki ngene. Apa? Wiwit sesuk aku gawe aturan anyar. Aturan piye? Upamane ana wong mara rene, Ya. kok nembung utang, dilalai aturan ning omah, kena kowe ngutangi kena. Ning nganggo aturanku. Aturan piye neh? Upamane utang duit 100.000. Bae ning ana perjanjiane. Hah? Itulah Perjanjian piye? utang 100.000 balike 175.000. Lah iku dak nek mboke kan. Kari sing butuh sapa? Nek ora gelem aja utang. Lah ya wong kok ngene. Lah kene nek wong ngene, Iya le Kang mbok tobat, sampean ku tobat. Sing dipikir iku aja donya bloko. Wong kok iso dikandani bolak-balik. aku gajah piye kok kandhani. Ya ngene kok. Sing mbok nggo kepenake apa? Ora donya. Kowe seneng dadi wong lanang. Iya kan, sing mbok kepenak iku donya. Ning nek wong sugih seneng aweh karo wong, ora saya sugih malah saya tambah. Sing kandha sapa? Lah ya ngene bedidule kok piye wis. Wis ora iso. Gelak nek kandhani. Kudu anut aturanku. Dadi ngono. Iya wis ora apa-apa. Ate karep ngono ya ben beda karo aku. Besok aku nak mati ben mlebu swarga. Nggoni dhewe aku mawon kowe. Gregetno wong nek diomongi bojo kok ngono. Dielingno kok iso malah. Wis apik, swargane pek kowe. Aku ora uman lho wis. Wong ora roh kok. Wong gatekno wong dongeng. Iya. Dongeng ini kulai ora disangoni ora iso dongeng. Bener. Selawase ora Bolak-balik iki sing raja donya iku duwe. Alah. Wong iku pendak kala-kala tekani pengajian barang kok. Moh. Tekani pengajian ben diceramahi kiai. Aku nak dungono pengajian sirasu telu. Lah yo ngene ya, Aku nek mulai malah katisen. nek jamu wong lho. Ya mulas kene. Kok tekani pengajian kok katisen. Bener nek wong lali. Aku arep mlebu omah kowe kok grimengan kaya bintung nang krasane kok. Iya le. Lho, bareng ngono kok malah mbok elingno beneran. Wis sampean tanteni arek. Wit esuk nganti amene aku rampung masak delek ngenteni sak tekan. Lho malah mbok elingno. Kowe Apa? aja tukaran arek kan. Apa aja tukaran? Lho. Kowe ngejak tukaran? Lah kok ora iku? Lho aku lah yo kangen kepengin tukaran malah mbok natang. Dadi ngono. Aku iku nek ora tukaran karo kowe seminggu ngene. Rasane ning awak loro kabeh. Perkara apa? Sik Kang. Ayo. Selawase lho, sing mbok umukno ya Le, sing mbok umukno ning ndi-ndi mesti bondo donya. Mergo sampean diganjar dadi wong sugih. Lah kene. Neng saiki pikir sing tenanan. Lho bondo donya semene atiye. Besok nek mati sing duwe sapa? Lho, lah kok kebangetan. Sampeyan iki dadi wong lanang piye? Lah wong donya kok mbok pikir. Lah nek aku mati aku royokan wong kono kok. Lah kok gampang aja tembunge sampean ngono. Lho jane lho, sampean iki kebangetan. Rugi nek dadi wong lanang rugi. Rugine nang ndi? Genah ceceng ngene. Lho wong lanang kaya sampean ketoke jenggereng, ketoke ya gagah. Lho kok ora iso gawe anak wong wedok. Sampean iki jane wong lanang capopo. Kok lek kebangetan. Piye? Iku perkarane. Lah nek ora iku. Ya pirang-pirang dina merengut jebol perkara iku. Lah nek ora gene. Kowe nyalano aku perkara kowe rung di anak. Iya, beneso iku lho Kang, aku nangis batin.
Ben, angger nginting tangga iku lho aku metu dhewe. Lho nek kok kaya aku bondo donya semene iki. Lho aku kok ora duwene anak niku nek ora kebangetan wong lanang. Lho ngene rupane kok ora iso nggene anak aku. Piye? Lho wong lanang kok rupa-rupano. Lah ya gregeten atine wong wedok kok. Ngene iku sing salah sapa? Lho, lah nek sing salah sapa? Lho kabeh iku sing salah ya wong lanang sing gawe anak iku wong lanang. Piye? Delok bathukmu je. Lho. Kene he. Ya enak ngomong kari nyalano wong lanang. Mikir. Perkara wong omah-omah ora duwe anak, ning jagat ndi ae sing salah wong wedok. Sajane kok karek ngucap sing salah wong wedok. Sing salah tetep wong wedok. Lah kok iso? Bukti lah nyatane. Lho, iki lho kancam, wong wedok itu lho kancam. Lah kene. Lumrahe sing meteng iku wong lanang ta wong wedok? Alah, ora sambut takokno meteng ki mesti wong wedok. Lah kok ora? Lah sing duwe bayi wong lanang ta wong wedok, Nduk? Wong wedok. Kowe iki wedok, kok ora iso meteng, ora iso duwe bayi. Lho kowe iki wedok tenan ta wedokan? Laren nek dadi wedok tak genteni aku gak monak-manak terus. Lho wong kok nyalano sak penake dhewe. Jadi sampean nyalano aku. Iya. Nyalano aku perkara aku ora iso meteng-meteng. Ada ora? Kebangetan iki ora kari sampean lek. Ya, Aku wong trimo nadai. Lho, nyatane pola yo karo ora karuan. Nek sampean tak delok metu pola ora karuan nek ora teko-teko iku piye? Lah ya ora dadi bocah. Lho mikir sampean dadi wong lanang ya lek Kak. Paribasane aku ki lemah sing subur, lemah sing lelo. Esok tak tanduri iso tukul, sore tak cubleki iso tukul. Lho, saking ae kabeh iku kare bibit karo pacule. Bibit gabuk, pacule ya bakal wedok dadi wong wedok ra Omongane cah. Omongane diumbar-umbar kok malah blarak-blarak. Wah, kita nanti ku panas. Lemah lo. Tapi ora iku. Lemah sing subur. Sing salah bibite. Iya. Mergo bibite gabung, pacule bengkong. Iya. Lho kok mentolo ngomong. Lho lah kok. Zaman aku urung entuk kowe iku paculku lenceng apik. Nah, terus Mergo entuk kowe iku paculku dadi menggok wong. Akan pola kowe iku. Alah, pola-pola ya dadi kok iso. Bengkong gene nyatane yo ijeh ndek pacul. Go macul yo ijeh jebras. Tak kandhani. Apa? Tak kandhani. Sing salah iku ora pacule. Najan bengkong yo duwe kemanden. Sing salah ora bibite. Rene je. Ini ati cekot-cekot rene sajane. Rene ben wong-wong dorong. Sing elek iku ora pacule, ora bibite. Terus. Sing elek iku lemahe. Lemah. Lho lemah kene kok kondo subur kon dibur. Iki cara lemah bajak, lemah padas, campuran krikil. Ijeh sukete ndadi. Ora ngangelo sing garap niku. Ora ngangelo sing garap. Dipocal paculana nganti boyok kemeng ora ngarah iso tukul. Lha kok malah nyalano bibit bibit unggul. Ya tak tandur ning sawah iki lho sing ora iso tukul, tak gawa ngalor kono cublek-blek tukul. Gawa mulon awas duwana tukul bibit unggul. Piye baleni omongan kan? Bibit kuwi iki lho. Baleni omongan. Tak cublekno ning kono. Ya. Tukule yo apik. Ning kono tukule apik. Yo ning kene iki sing kangen tukul, lah wong suket dadi suket grinteng. Dadi ngono. Iya. Gimana nek kepala ora buka padi? Dadi nek kowe pamit esuk bles ora pake mulai. Lho ngene iki dadi nenggok ning warung kono-kono nyublekno pacul iki ya ning wong wedok liya. Nek tibane aku kok ora iso
bane bibitku bibit. Kenae kowe ndak aku selingkuh. Dadi ora Aku seneng wong wedok. Seneng ajar bibit ngono. Anjene iya. Lah ngene kok ora ngloro ati. Lho wong lanang duwe dhuwit ya jajan ah. Mangan kue terus lah denger tapi kok. Kue go apa? Kok apik. Lah piye Kang saiki ngene biar apa lah? Wis salah lah. Wis. Sampean jajan yo lah, jajan lah. Ngono. Saiki ngene piye Kang? Damai. Ora aku ki damai. Damai sing apik. Ya. Ora aku ki sawah ben digarap wong liya, ben dipaculi wong liya. Jajan iso dadi apa ora ngono piye Kang? Lho. Api-apian nih, genah-genahan iki lho. Sampean jajan lah. Sik ah. Nah, rungok-rungokno kok ketoke ora patek gathuk iki. Ora gathuk piye lho iki genah-genahan lho. Jajal baleni sik. Damai lho Kang, damai lho. Iya damai ning piye iku mang? Sampean jajan ning kono-kono lah gak apa-apa, aku gak ngamuk. Iya. Cara sawah aku ben dipaculi wong, ben digarap wong lanang liya piye? Sing buta garap ben garap. Ya. Sing buta macul ben macul. Iya, sapa ora Nek dadi. menawa iso dadi anak. Ya. Kalau wong lanang bumi kon macule apik are. Awang greget nanti nek wong wedok sampean iku kok iso. Ya kenan karek mutal maculi kowe. Sing ragati aku. Lah, dalah lek kok berberane ngono wae. Aku senep nak nyawang rayung iku senep Pak tetenku. Lho, raine nek. Lah kene, Lho, di awan aku tidak foto wong ora lanang. jabang bayi sing kejak kowe iku sapa? Ora perkara rupane. Lah terus, Duwe lah yo ngene kok. aku bengi iki moh turu awar kowe. Lho, Aku arep keloni dhuwit, kowe dikeloni ra iso meteng. Dhuwit tak keloni nak meteng iso duwe anak, duwe iso tambah. Aja ganggu. Bose arep turu. lah yo ngono kok. Ngono kok mlaku ora karu-karuan. Lho ndek bojo kok selawase. Lho ora tau nyeneng matine wong wedok ning yo piye nek tak pikir anjen kabeh iki mbok menawa anjen jodohku. Raketang piye-piye ndek bondo donya akeh sabar. Coba ngerti kok aku iso ndek anak dilalae. Kok kaya ono kula nuwun. Monggo. Sapa iku mlebu? Alah. Iki mau kowe le. Alah. Tak arep-arep lho nu. Pirang-pirang sasi kok ora marome mbok lek iki apa? Boten kober kok mbok Lho, Le. ora kabeh dhewe pegawean apa le? Boten. Lah terus? Kondisi mbok loro. Lho, si mbokmu lara? Nggih, Alah. Lah saiki wis mari. kula mriki ngabari sampean. Ngabari apa? Simbok mati mbok Le. Si mbokmu mati. Lah, ngono ora kongkonan empong layak rene lele. Lah wong pancen sedulurku siji-sijine si mbokmu kok malah aku rambut enek kabar. Kok kowe dhewe sing mrene. Kaya piye to mbok Le? Lah piye? Simbok mati siji wae ra ono sing tak jiak karo simbok. Dupe aku wong pelarat mbok Le. Ah iya, ya aku malah melu ngenes bareng kowe omong sing kaya ngono. Ya wis ngene ya Le. Matine si mbokmu rasa dipikir. Mbok menawa anjen mung cukup semono le momong kowe. Piye-piye kowe jen mbok le aku. Aku ya ora ndek anak, anggap aku si mbokmu dhewe. Mergo dulurku, si mbokmu pancen ya siji-sijine dulurku. Sapa meneh sing mbok tangisi nek ra aku. Matur nuwun mbok Le. Anu tetetewe kok anu lemes ki mau wis sarapan apa durung le? 3 dina derek lebon sego mbok Le. Durung dina urung mangan. Alah, kok malah gembuyok kabeh awakku. Ya nek ngono tak jupukke mangan sik ya Le ya. Ora usah dipikir matine si mbokmu, tak jupukke mangan. Ana apa-apa mengko kondo mbok Le ya. Lah ngene sik Le, ngene sik. Nih, sempre boleh apian, sugih, ijeh gemati karo aku. Matur nuwun boleh. Lho iki lho nu. Pangan mbok Le mau lagi wetokek to. Lho Le pangan. Tak gawe-gawe wedang teh, kopi apa susu Le? Malah boten susah boleh, Eh? boten kulino, Lah terus banyu putih mawon, apa jahe anget?
Malah mboten kulino kok boleh. Banyu. Nggih, banyu. Ya wis, iku pangan dhisik tak jebuke banyu ya, Le. boleh. Ora usah gugup, dintekke dhisik. Ake simbok loro prang dino ora kebun sego kanthi mati. Jebul kok enak. Gosek, laran sik. Iki mangono daya jebule. Lha iki ome wong sugih daya busuk. Teko-teko nek nyoba piring mulo sego enak. Bocah kok le sembrono ngene. Lah wong aku sing ndek omah jam esuk urip lebon kok malah teko-teko mangan. Nyisani sing ndek omah. Mangan mbok mangan ta urung? Mangan. Lah yo ngene. Donya dingenekno. Lha iki bondo lho, Cong. Lho, iki piye? Ngene iki. Mangan deh. Lho kok akeh. Sampun Pak Le. Iya. Wah, repot. Lho kowe nonton sego iki mangkon di? Nek maringi Mbok Le. Kowe urung mangan. Dereng Pak Le. Telung dino dereng klepon sego. Ya bang bayi. Telung dino ora mangan. Dereng Pak Le. Ya iku sosem dak kalet. Le Pak. Telung dino kok ora mangan. Ya bener lah. Wong ancen kowe wong pelarat sing mbok pangan opo? Pancen Itu ning kene sego ning buri pirang-pirang dina. Dadi kowe weteng muluwe moro rene. Kowe kok apa lanjut ya ini wae sego mateng kok pas enek moro. Luwe wetenge. Le Pak Le. Kepengin mangan. Nggih. Tak dulang aku gelem. Sampeyan dulang. Aku ora duwe anak, nyidam kepengin roh rasane dulang anak kok ora tau kelakon. Nggih Pak Le nggih. Mangan sing waret ya. Nggih Pak Le kula purun. Tak dulang aku. Nggih. Mangap sing ngombu, Cong. Sithik-sithik mawon Pak Le. Gendang waret. Oh tak imbo ya. Engko nek kurang sego jet pirang-pirang dina. Nggih Pak Le. Mangan ya. Tambalik kok. Iya wong urung mangan kok. Mangan tak dulang Pak Le. Mangap sing ngombu, Cong. Iki. Donyane sapa mengene nang? Bandane sapa nu sedamu? Rumah kami bondo tinggalane bambang. Sajakane wangger wayang mangan moro, mangan bar mangan mulai. Kula boten jalan. Canem kok kaya kowe. Yo kenan kowe ora mikir golek. Jenenge nek kepengin mangan iki nyambut gawe. Entuk kaya dinggo mangan. Ora nyadino kowe. Jenenge kowe. Oh jenenge nyadino. Bae duwe dulur sugih. Wah kira apa-apa murah moro juntak jantok. Kari mangan, bar mangan mulai sesuk ngono neh. Lu atur ngene donyaku entek. Wajane ndang mulai. Nggih. Cepet aku nyawang kowe. Nyawa wong melarat iki wis.
ora betah. Banggura ngopo Nggih balik nggih. balik ten. Ajane ora mikir bunuh boleh aneh-aneh kok kali murah-murah mangan. Alah kowe mat. Iki mau lah apa lek kok kocar-kacir he? Ngapunten Gemeter, boleh. gemeter. Nggih. Alah yo mang tak kandhani lele. Ora usah dipikir matine si mbokmu kok iso malah kocar-kacir kabeh ngene sedene. Ya wis yo nek kaget iki diombeni sing akeh. Ngapunten nggih Mbok Le. Jogane dadi rusuh. Ora apa-apa engko tak resikane mbok le. Anu tak jupuke mangan meneh yo le. Nggih, Tak Mbok Le. jupuke sego meneh. Iki diombe wis to aja mikir mbokmu. Raketan piye-piye kowe jende mbok le, anggap aku mbokmu dhewe yo le. Nggih matur nuwun. Kok nek mbok pikir-pikir terus mau malah dadi penyakit lho. Ya wis tak jupuke mangan dhisik yo le ya. Iya kok kebanget temen. Golek wis ayu, apian. Lho palek kok rupane wis ala. Lho kelakuane kok yo melu ala lek Pak Le. Ora sida mangan ombeni banyu sekenti ndara wareg dhewe ngono. Lihat dalah, lo jeneng kene iki mang. Rumang saku wis balik. Yo ajen kerasan. Kulino ning omah gedhe. Gedhe kembibu kirek ora nyampluk. Manggon ning omah wong sugih omah piye ngene. Yo ora mulai-mulai. Lho. Bermangan ngombe glegak-glegek. Lho. Kok kalek enteng malah wis kalong akeh. Wis ngombe ta urung? Piye? Wis ngombe apa durung? Lah ngene kok kandha urung iku piye? Ngene kok kandha urung iku piye? Mati aku. Wah lebar sekendi arep pedhot. Bocah kok gladang ngene. Delok sik. Ngapunten Pak Le. Sampeyan tutup kok. Ana iku piye? Ana dicepet dadi koyo. Ngapunten Pak Le boten jarak kok Pak Le. Ketelak, Cung. Nggih kula nuwun. Darmangan ngombe. Seger. Tenang. Iki lombe. Seger. Nah piye? Ngapunten Pak Le. Nah piye? Dal apa? Sampeyan ampun suale. Piye? Kendine pecah niku lho. Apa? Kendine pecah. Lah dalah kendi pecah donyaku ilang 18.000 ilang. Kendi pecah donya kalah, kendiku pecah. Hei! Ijoli. Kendi pecah ijoli. Lah sampean sing mecahno dhewe kok njaluk ijol Pak Le. Iya, Ini sampean sing banting dhewe kok. matekno wong. Gara-gara kowe ngene iki. Nek ora ana kowe ora ana kejadian kaya ngene. Aja mbok baleni nek. Boten Pak Le. Kowe anggere ora ndang mulai, tak undangno cah nom-nom tak bayari tak kon mlebu iku. Ampun Pak Le kula tak bali mawon nggih Pak Le. Mas, kok nganti kowe ora ndang mulai, kowe dikaprui cah nom-nom nek kene. Nggih Pak Le. Aja ning kene kesuwen. Nular-nulari melarat kaya kowe aku. Gemes aku karo. Anu yo le sepurane yo le wis goman tak selesete kok ora ono tak goleki. Ndak nganti dipangan guri omah iku apa piye dijupuk yo le. Dipangan kucing dase ireng. Tuh wong-wongan. Kowe kok
kok sono ae. Punten boleh kendine pecah. Lho lah yo ngene kok mangula rasa kandhani lele ora usah gemeter saweti. Kok iso mikir si mbokmu ae. Piye? Tenane aku mrene iki arep ana perlu karo sampeyan kok boleh. Ana apa le? Arep utang duit Lah kanggo apa? kanggo baca isi mbok. Alah. Ora usah kondo utang karo sapa karo boleh dhewe kok muni utang. Ora usah utang tak wenehi nggo baca isi mbokmu. Bacake 3 dina, 7 dina Iya, boleh. 3 dina karo 7 dina. Beneran le. Mbok le iki rada ndek singgahan wong. Perkara sisa-sisa blanja tak ngehno, tak singgahno nyen biro kene. Ora ngono, roh Pak Lekmu dijaluk neh. Wong tikile ora karuan kok iso. Iki nggo banjakan si mbokmu 3 dina, 7 dina. Engko wayah 40 mara mrene meneh ya le ya. Iki boleh. Aku janji karo sampeyan mengko yen aku duwe duit mengko tak balekke karo sampeyan kok boleh. Ah, wis ora usah, boleh ora arep-arep balenen duit kok kowe. Nggonen ra apa-apa le. Kula singgah kene iki Ya. boleh mungkin nek ceblok ra sido go baca isi mbok. Ya disinggahno, rampung nyinggahno nggak balik lah. Nggih boleh. Aja kesuwen ning kene. Ndang mulih lah, ndang Aku kok. matur nuwun karo sampeyan. Ya, ngongkon tanggamu supaya blanja, go banca isi mbokmu ya le ya. Wes. Ngaten kula nyuwun pamit boleh matur nuwun. Ndang mulih lah le. Hati-hati ya le ya. Anak ning ndi? Arep ning ndi kowe? Sampeyan iki janji apa? Lho. Kok kok ngono? Oke. Lho iki sapa iki? Nanu Lho iki kok apa ngono? ora urus. Ah iya wong kok ngono Eh. le. Bendone sampeyan iki Pak Le. Arep ning ndi kowe? Aku arep mulih Pak Le. Lah ya ngene, kowe nek melarat. Wong tuamu ora kuat nyekolano kowe, mulane kowe ora mudeng sopan. Nek kudune piye to Pak Le? Mulai ora pamit sing di omah. Kula pun pamit kali Mbok Le. Lah aku ora mbok pamit iki. Lah sampean ra ono mangkok Kang. Pamit sing apik. Iya Pak Le. Aku njaluk pamit arep mulih Pak Le. Lah ngono gak bener. Pamit-pamit ndang mulai. Alah. Wis pamit ngono kok Kang. Kang sampean iki lapor neh le. Merjayo ning omahe wong lumrah Ya, karo merjayo ning omahe wong sugih iku beda. bedane Nek arep mulih mergo mertamu wong sugih saurunge mulih tak operasi. kok kaya polisi ae. Polisi tok sing operasi. Lah ya. Kok nek donyaku dicolong? Kula mboten ora napa-napa kok Pak Le. Mulai yo mulai dioperasi sik. Wong dhuwit sanggon nggone. Itu kula mboten nyolong napa-napa kok Pak Le. Kanggo ngomong kan ben mulai lah, Bro. Lho tangan kiwa ta. Lah apa ra sampean iku Kang? Lho ya tenan. Lah iki ra entuk cemek sih tok iki. Donya dingenekno. Wah, Kula nyuwun pamit Pak Le. wah asik. Salah. Operasine urung bar to. Sampun kula nyuwun Pak Le. Wis go bendang mulai go panen. Lu. Iya. Iyalah. Malah telu. Malah Mateni wong. Iki ra entuk sepeda listrik. Ayo, kula nyuwun pamit Pak Le. Wis kono ndang mulai. Bosen. Napa meleh? Operasine urung rampung. Oh iya. Seak. Lho. Wong kok kaya sampean lepakne. Tak idoni kowe kok. Ah iya. Iki. Nu, Nggih Pak Le. jare emate mbok taleni ngene iki lha apa? Suwek Pak Le. Suwek. Nggih. Dipokno jare iki ben dibuak wenehi jare sing jahanyar. Deponakan kok dijarike budhe ora disin. Pun jare niki lah mboten Engko napa-napa. sek iki suwek. Nggih. Suwe nyangkem kodhok ta nyangkem kagat.
asal. Ampun kocok-kocok lah paling Enggak delok sih. Itu hari kudu libar untuk marai dhewe. Iya. Malah mundak neh. Lo. Sentanu. nggih Pak Le. Duit kondi. Nek maringi Mbok Le. Ngono. Nyolong-nyolong karo aku. Donya wis turah. Kok mbok nehno karo Sentanu? Duwe apa iki? Duwe apa ya duweku dhewe. Ya kowe kok duwe apa? Duwe sisa belanja kan. Sithik-sithik sisane tak klumpukno dadi iki. Lah maune kowe blonjo dhuwit sing menehi sapa? Kowe. Yo balik ning asale. Pak anu Kang, Sentanu iku sapa? Sentanu ra ponak aku. Aku ra ndek anak karo sampean. Gantine yo Sentanu iku pek anak lek Kang. Ora butuh. Duit kuwi nggo bacai Simbok Pak Le. Lah apa mbok bacai? Simbok mati Pak Le. Simbok mati. Mbok mati. Nggih. Yo bener ah. Wong mlarat iku nyawane metet. Mergo pakanane ora enak. Mulane nyawane metet dan mati. Wis matilah. Timbang urip peni. Alah iya wong banget kok sampean. Wes ngene. Kejadian ngene iki aku ning omahe kowe nyolong-nyolong. Ndae ponak aku ora ning omah. Dinggo kesempatan karo Sentanu moro-moro jaluk mangan, jaluk dhuwit, jaluk mangan, jaluk dhuwit. Gegerku sing poklek ngrasakno Sentanu. Anane rene mergo ponakmu. Ponakan kowe ning aku gak duwe ponakan barat. Sing kuwasa ning omah kene aku ben Sentanu ora moro-moro rene rungokno. Wiwit dina iki pedhot sambung dulur kowe wong liya. Kowe anggere wani moro rene tak sembelih kowe. Mboten Pak Le. Wis ora ono. Bisa meneng ta ora? Iya wong. Jalu. Sampun Mbok Le. Ate yo le. Nggih Mbok Le. Kali Mboten pamit Mbok Le. nyepat. Sampean kono dibelehno kahanan titeni. Sing kondo sapa sugih tetep sugih. Ora ono. Dadi kaya ngono kuwi patratan tumindak. Coba apa kowe ra ngelingi? Nalika kowe isih dadi wong larat, dadi wong ora duwe. Kowe kelakon nekat tumekane segara kidul muja kepengin dadi wong sugih. Penjalukmu dak turuti. Naki aku meling karo kowe apa? Arja Bondo. Sawise kowe mengko dadi wong sugih, sepisan ora kena adiguna. Sing angka loro kudu seneng dono driyah marang sepadha-padha. Sing angka telu lan kudu seneng tetulung marang wong sing mbutuhake pitulungan. Endi buktine? Apa wis kok tindake? Dereng kober kanjeng Ratu. Selagine karo anak keponakanmu dhewe kowe tegelan utawa dak sia kaya ngono, apa meneh karo wong liya? Mula saka kuwi Arja Bondo, rene kowe wis ngingkari janjimu dhewe. Bondo donya sing semengake bakal tak jaluk bali. Bondo donyamu bakal kobong. Jaluk tulung tangga-tangga kan. Ya ampun, tanggaku ana wong kobongan kok do diguyu. Ora ana
sing gelem nulungi. Omah kobong dadi areng. Duit 3 lemari kobong. Aku saiki dadi miskin. Ngoten napa to Pak Lek? Aku urung adus sampean kok wis bengok-bengok. Kendanu, Nggih Pak Lek. omahku kobong nu. Omah sampean kobong Pak Lek. Donya entek omah ludul. Aku saiki dadi wong melarat, aku saiki dadi wong melarat. Donyaku entek. Sampun Pak Lek. Sendanu. Nggih. Kowe ponak aku lah, Com. Jare sampean ora seneng nggih lunaan larat. Nu, Nggih. aku iki lem lho. Ya, Com. Nggih Pak Lek. Nu, aku ndek bojo bulem ngandhe tuwa ora ndek anak, Com. Nggih. Kowe tak pek anak gelem anu. Sampean pe anak. Engko manggon ning omahku omah apik. Centonge Pak Lek nggoni kowe aku tak gawe centong anyar. Omah sampean wis kobong kok sampean tawak-tawakno le Pak Lek. Iya. Nu, Nggih. tak kandhani. Upama sok kowe iso sugih ning aja kaya Pak Lek ya. Lah sampean kene to Pak Lek. Asline lek iki sugih ning ora wajar rek nu. Lho ora wajar piye? Aku mek sugihan rek, Cok. Jabang bayi. Sugih sampean Mulane donyaku kobong. Sing tak pekno sugihan sapa jeke? sapa to Pak Lek? Iku. Sapa aku? Kowe. Lah Cita kok mendeles urip ae. Lho kowe iki nyawa wong ta nyawa apa? Oh, lah wong aku. Dipekno sugihan ora mati kok donyane sing kalah. Ya ora iso lah wong aku ki wong apian, dadi uripku awet. Ngene iki piye? Piye neh? Kulino dadi wong sugih. Aku kadung plepuk. Ya. Dititeni tangga-tangga. Nek aku dadi wong melarat dadi guyu tangga-tanggaku. Lah terus. Disokorno tangga-tangga. Aku mau melarat. Aku kepengen sugih terus. Gentenan. Gentenan piye, Kak? Maune kowe tak pekno sugihan. Genten aku pekno sugihan lah ora apa-apa. Jabang bayi. Setane ra doyan rayen. Wong kok Ndak aku iki elek-elek wong ngono ngatak demit kok gak doyan. Ngono kuwi yo ora becik to Pak Lek. Genanu. Nggih. Kowe ponak aku lah, Jong. Nggih Pak Lek nggih. Raisen. Upama kowe iso sugih, aja nganggo dalan sing ora bener kaya Pak Lek. Nyambut gawe adus keringet ya, Cung. Aku bar nyambut gawe sing tenanan kok Pak Ya, Lek. mulane kowe mumpung ijen nom, lunga nyambut gawe ning kutha, ben mengko duwe dhuwit saya akeh kowe iso sugih karo Pak Lek. Nggih Pak Lek. Aku wis tuwa mlarat ora kuat nyambut gawe. Engko nek kowe merantau entuk dhuwit, aja lali ya, Nu. Lah napa to Pak Lek? Aku tungono rokok, Nu. Nggih Pak Lek. Aku lek Kuwatir nggih. Ya. Nggih. Kowe mengko saurunge lunga nyekar ning kuburane mbokmu, Cung. Piye-piye ku wong tuamu. Kono pamit golekmu sik. Njaluk pamit, niku wae kelakon ing disuwe aku dadi wong sugih duwe dhuwit akeh. Iya, tak dengak-dengakno. Uripku bakal dadi wong kepenak yo, Le. Ning ndi rezeki. Kenapa to Pak Lek? Lek empiku mbok apakno lah, Cung. Aku pamitan Pak Lek. Aku ngono-ono anu. Ya kepengin dirangkul. Aku lek meknu. Lah iya. Lah aku maune kok didugani kok. Maaf. No. Nggih Pak Lek. Tenan nyambut gawe sing bener ya, Cung. Nggih. Nek entuk dhuwit aja lali. Apa meneh? Aku tukak-tukakno. Nyambut gawe urung kok. Dong aku ya, Cung, dadi bocah sing pinter, Aku jaluk pamit Pak Lek. Iya, ngapurane pamit, Cung.
Apa kok ngendangno tangan, Dek? Maaf. Ngene iki lho, ngene iki wis ndek bondo donya blas resik dadi wong melarat. Rupane lho kaya tikus kecemplung banyu. Brengos cukur, ora pantes, ora. Ora duwe rasa gede brengos, bener tembok jabut iku. Ngono apa iku apa saiki, he? Ngene iki lho mrengine suntuntutan saiki. Dibelane kahanan ta ora mungane wong iku aja mlebu nek duwe bondo. Jebule sing marahi mlebu kok iki. Pak Inggano nek ngono. Lah iya. Aku arep moro nang omahe tangga-tangga arep anggir lawang arep tak edoki. Ngemis. Ah, enggak. Lah ape lapo? Aku arep njaluk ngapura karo tangga-tangga. Mergo bedina omong aku larani ati ning tangga. Aku arep tobat. Aku terno memoden ah. Ape lapo kok memodhe? Aku arep latihan sembahyang. Ah iya Aku arep tobat. tobat karo sing gawe urip nebus dosa. Alah, ya syukur nek sampean gelem tobat. Iya. Gelem sembahyang kok tak warai kan. Iki contone wong sing ora bener ben ora dinut karo dulur-dulur kene. Jebule tetembungan becik ketitik ala ketara. Aku tak tobat, aku terno. Aku terno. Lah, inget-inget terus pamit. Ini kita apa lah? Dan dia tangi kok saya sudah mbok tukari ae. Saiki nek gablok-gablok mangsane. Aku saiki uga iso ngamuk. Alah, Mbak. Ayo. Gancengan. Sajane nek njaluk gandeng, arek mlaku tak ora kapan. Aku ngilang.